wancine tengah wengi akeh wong kang padha melek ing wancine wong padha turu. Iki nek cara loket karcis warga iki pas lagi sepi-sepine le. Mula ya ora ketang lagi nyambi nyinden, nyambi ndalang, nyambi ngyoga, nyambi BM, nyambi kepala rato, operator. Sing baku ayo padha eling marang Gusti sing gawe jagat. Tibakno nanggon rangu-rangule laraman. Enggak. Sun su ra sura yo bagus. Assalamualaikum Garing. Waalaikumsalam Romo Semar. Waalaikumsalam Romo Semar. Salam Mar. Lumbung desa Pratani padha makarya Mbak Pur siapkan Iqra, Al-Mudassir, Al-Muzammil. Iqra, Mudassir, Muzammil. Awas. Sing gampang. Moh. Cengkoke cengkok tembang.
bareng Rojinan biasane kowe padha pating jlempah pating jlalat iki tak nandalem kula timbali marak wonten mriki. Wah. Ora ana liya ayo padha mbukak mutiara terpendam. Yaiku ternyata wong urip kuwi mung 3 dina. Urip kuwi mung 3 dina. Iki mau donga di antara 2 sujud ayo dibaleni Rabbih firli warhamni wajburni warfa'ni warsukni wahdini wa'afini Artine pripun ramane? Rabbih firli kuwi monggo pangeran sampean ampuni kula warhamni sampean sayangi kula wajburni tutuplah aib-aibku. Lah wong awake dhewe njaluk ditutup aibe karo Gusti Allah. Zaman saiki viral aibe wong liya didol nanggon medsos. Berita-berita hoak saiki lagi dienggo gawe gaglakan enak. Sapa menungsane wong sing seneng elek-elek wong liya kuwi padha karo mangan bangke. Gusti Allah iki Maha Satar, Maha nutupi. Pandu sih ketoke kaya ngene iki iso ndalang jajal ndalang karo wuda ora cawetan ora apa. Do mlayu kabeh. Terutama sindene mlayu. Mlayu nyedak. Iya. Warfa'ni angkatlah derajatku warzukni berilah aku rezeki wahdini berilah aku petunjuk wa afini sehatkanlah aku wa'fu'ani maafkan dan ampunilah aku. Mulane bacaan salat kuwi sok kala mangsane kudu ngerti artine lho. Nek ora ngerti artine kok bisa sasar susur ora genah. Kene Allahu Akbar kelingane kreditan motor sing urung lunas arep ditagih karo dealer. Akeh ya ngono ya monggo. Sing wis salat aja nganti nguni-uni karo sing durung salat. Ya. Iki sedelo aku tak ngungkap tentang masalah Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sajroning Quran iki mau Allah bersumpah manggon surat Yasin. Coba diwaca ngawut tadarus Pak Cipto. Yasin. Tahu dulu tak abut. Ya, bukaan sing duwe Quran bukaan. Ayo, sing duwe HP ana Qurane Mas Atmanto. Mas Agung barang. Ayo dibuka Bunda. Yo ngaji lah wong. Wayangane awake dhewe iki paling ora ya kudu ora ketang sak ayat metu lah. Timbangane mung dilujur ora karuan. Yasin, Mas. Mas Ibtu sudah siap? Nggih. Monggo Yasin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin
على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. Cekap. Sadaqallahul azim. Jenengan pirsani artine. Saman demi Al-Qur'an yang penuh hikmah, sungguh engkau Muhammad adalah seorang dari rasul-rasul. Innaka la minal mursalin ala syiratim mustaqim yang akan menunjukkan di atas jalan yang lurus, tanzilal azizir rahim yang diturunkan oleh yang maha penyayang. Nah, agar engkau memberikan peringatan sesuatu kaum yang nenek moyangmu belum pernah diberi peringatan. Mereka itu adalah lalai utawa lali. Semono sih wae ya. Gusti Allah dhewe langsung sumpah ning sajroning Quran ngangkat Kanjeng Nabi. Ya ora? Kanjeng Nabi itu kan seorang pejabat. Betul enggak? Nggih. Nah, pejabatnya Gusti Allah. Juru bicarane menungso marang Gusti. Mulane wong duwene agama ki sing cetha. Ciri dari agama yang berlaku di Indonesia ini adalah punya nabi dan punya kitab. Betul? Betul. Nah, sing Kristen ya cetha Kristene, sing Hindu cetha Hindune, sing Buddha cetha Budane. Sing Konghucu cetha Konghujune. Nah, mulane Kanjeng Nabi kuwi nek adakan pendekatan tidak berbicara masalah Allah dhisik. Oh, dadi ora berbicara masalah Allah. Ora. Sebab Tuhan itu ada yang disebutnya Rob. Jadi zat, sifat, asma, af'al. Zat Gusti Allah, asma asmaul husna. Sing wonten pinten? 99. Sifat 20. Allah wujud kidam bako mukhalafatul lil qiyamuhu terus wadaniyah kudrat irodat ilmu hayat sama basor kalam tiron ya aliman samian basiron mutakaliman 40. Lah sing terakhir kuwi af'al iku napa? Pedamelane Gusti Allah. Mulane nabi ini wong Kristen karo nabi ini wong Islam podo. Pekerjaannya apa? Membuat langit dan bumi. Wah hebat iki. Ya iki pelajaran Bhinneka Tunggal Ika. Wah sing nanggap kades, sing dalang bupati. Yo. Bupati ya ini keluyuran bupati Kendir kuwi. Kita simak, Mbak. Untuk menghadapi semua umat Kanjeng Nabi Muhammad mawon tidak buru-buru untuk menyebut Allah. Terbukti surat yang pertama kali temurun adalah surat Al-Halaq. Iqra. 5 ayat tidak ada kata-kata Allah. Baca Mbak Pur. Rarakan mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Ya. Ono Allah ya apa ora? Boten. Ayo dijawab apa ya kok cemplongo iki? Boten wonten. Ndak ada kan? Nggih. Adanya Rob. Iqra bismi Rob. Sekarang buka surat Mudasir 7 ayat, Mbak. Diwaca. Al-Mudassir. Nggih Al-Mudasir. Selimut ya artinya ya. Ayo. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal mudassir summa muqaddir wa rabbuka takbir fatahhir. Masa Mudasir ora hafal. Warujza fahjur.
wala tamannu Mas Tito bisa anu. wala tamanunna Sengaja. tastakbir Pokoknya sengaja tak omongi ben rada wali ngrata. rabbika fa'asbir Iya. fa idza nuqira fil Yes. naqur. Udah loh 7 ayat. Ya, Nah, 7 ayat itu ada kata-kata Allah enggak? tidak ada. Enggak ada. Satu lagi, Al-Muzamil 8 ayat. Ono kata-kata Allah ora? Ya. Iki ben sing ora ngerti dadi ngerti. Sekali-kali dalang ono sing ndudah masalah agama. Ora ndelujur wae golek pangan. Golek pangan karo golek agama penting. Kepanggih mboten Nggih. Al-Muzamil. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal muzammil qumil laili illa qalila yusfahu ari'al qus minhu qabila urid alaihi wa rabb Loh. Balik maning. Ya ayyuhal muzamil kumil laila ila qalila nisfahu awi akhusni minhu qalila. Ayat keempat Auzid alaihi wa rattilil qur'ana tartila. Kelima inna sanulwi alaika kaulan thaqila. Ayat keenam Inna nasyi'ala syi'a asyhadu wa aqwamu qila. Ayat yang terakhir Inna laka fi al-nahari sab'an tawila. Sadaqallahul adzim. Ada kata-kata Allahnya enggak? Enggak ada. Ada kata-kata Allahnya enggak? Enggak. Enggak ada, adanya Rabb. Berarti bahwa siapapun termasuk binatang, termasuk wit-witan niku dikasih sayangi kalau Kanjeng. Jadi Kanjeng Nabi niku adalah rahmatan lil alamin. Gusti Allah itu adalah Rabbul alamin. Kita sebagai manusia adalah ma'al alamin, mencintai semuanya. Tak kira iki mau bencana iki mau gempa iki mau ya ngelingke karo sing wis padha viral-viral nang nggon HP. Mulane hati-hati tenanan, aja digaglak mentah. Isine mung fitnah tok. Ya, ngene ya. Ya, engko ngaji meneh, tenang. Ternyata kita itu 3 hari. Hari kemarin sing ora iso dibaleni maneh. Sing dina wingi iki kelakuane elek banget mandega. Terus hari mengko esuk atau yang akan datang menungso durung iso. Sesuk iki kira-kira umure dawa apa kira-kira sesuk kan dadi apa ora do mudeng. Mula patokane adalah hari sekarang. Arep umpul-umpul dosa apa arep umpul-umpul pahala ben diupahi karo Gusti Allah. Monggo. Ya. Oh, Mbak Muryani napa sing apal lagune Abah? Napa lagune? Napa? Ayo Dik nganggo mic aja blek. Topeng monyet. Topeng monyet sip. Ya. Lagu Topeng Monyet iki lagu unggulan dari Satria Laras. Mas Kris siap, Bu? Oke. Kali Mas Agung nggih. Nggih. Sing muni dulur-dulur ya kowe lah. Aku. Bapak lah. Mah. Bapak. Ngeyel. Ya. Topeng Monyet. Yes. Dulur. Jarene ilmuwan Charles Robert Darwin saka Australia. Manungsa kuwi asale saka monyet. Monyet. Dadi kowe kabeh saka munyuk. Nanging manungsa diparingi akal lan pikiran
bisa mbetake kang ala lawan kang becik. Mulane dulur-dulur, dulur-dulur, aja dadi lan niru monyet. Senadyan jarene Darwin manungsa asale monyet nanging diparingi Ayo joget, we. akal Siap. becik kedidi ala ketara serakah sifat si monyet angger mangan copra capret kancane gak pada duman karepe kabeh dijarah raya mulane ya dulur-dulur mulane ya dulur-dulur aja pada niru monyet Angger kambing mangane suket kodhok angger kucing mangane iwak daging angger kambing gak mangan iwak daging angger kucing gak mangan suket godhong suket godhong iwak daging suket godhong iwak daging kambing kucing dipangan wong senadyan jarene Darwin manungsa asale monyet nanging diparingi akal becik ketitik ala ketara serakah sifat si monyet angger mangan copra capret kancane gak pada duman karepe kabeh dijarah raya mulane ya dulur mulane ya dulur-dulur aja pada niru monyet Angger kambing mangane suket kodhok angger kucing mangane iwak daging angger kambing gak mangan iwak daging angger kucing gak mangan suket kodhong suket godhong iwak daging suket godhong iwak daging kambing kucing dipangan wong peng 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 topeng monyet gaweane nyeret-nyeret nyet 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 monyet topeng watu pasir rasane tongseng ana monyet topenge wong topeng ucul katon monyet ya topeng ucul katon monyetnya Terima kasih. Terima kasih. Kayak mau kowe medharke gong. Angger kambing. Ya. Mangane suket godhong. Ya. Angger kucing. Mangane iwak daging. Ya. Kucing mangane iwak daging, kambing mangane suket godhong.
Kira-kira nek kambing dikei iwak gelem ora gelem. Nek kucing dikei godhong-godhong ora gelem. Tapi nek menungso digagelak kabeh ya, Gong. Iya. Nah, ngono kuwi. Ya, sip. Mbak Pur doane wong apa mencegah musibah wacanana. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khairama fiha wa khairama arsalta bih wa a'udzubika min syarriha wa syarri ma fiha wa syarri ma arsalta bih. Ya Allah, sesungguhnya aku memohon kehadirat-Mu, kebaikan atas apa yang terjadi dan kebaikan apa yang di dalamnya, dan kebaikan apa atas apa yang Kau kirimkan malam ini dengan kejadian ini. Dan aku memohon perlindungan kepadamu ya Allah dari keburukan atas apa yang terjadi dan keburukan atas apa yang terjadi di dalamnya. Dan aku juga memohon perlindungan kepadamu atas apa yang Engkau kirimkan. Allahumma. Nggih, kepak donga wayangan iki. Coba jajal Mbak Nova, kowe arep ngatokke apa, Pak? Untel lho. Untel lho. Ya. Meke mboten, Pak. Nah, untel lho, Pak. Kula aturi jumeneng. Nggih. Sindenku ki bokonge gede-gede kabeh. Sing iki malah kaya bokong Semar. Jenengan kok nggih sempet-sempete ngematne bokonge sinden lho. Ngaku biyen bokonge gede saiki dadi lepes. Lah kok saged? Basa bokonge lepes ngarepe maju. Walian. Jadi tempang. Monggo untelapun dulup. Nggih. Kowe omongke anu ucapkan selamat menempuh hidup baru. Karo Mbak sinten? Mbak Dian karo Mas Afif. Oke. Selamat menempuh hidup baru untuk kedua mempelai yaitu Mbak Dian dan Mas Afif. Afif, iya. Semoga selalu bahagia, cepat diberi momongan dan menjadi pasangan yang langgeng sampai akhir hayat. Tidak cuma sampai kakek-kakek dan nenek-nenek saja. Karena kakek-kakek dan nenek-nenek juga ada yang pegatan. Jadi sampai akhir hayat. Maksudnya Pasangan yang sampai akhir betul. hayat tidak terpisahkan. Kaya Idris Sardi ki ya. Karo sapa bojone? Ramini. Marini. Iya, ya ngene lho. Sing jenenge wong pegatan kuwi kan perbuatan halal yang dibenci sama Allah. Aku ya tahu pegatan. Okay. Sakjroning iku kabeh ayo padha dandan-dandan supaya kepiye carane memperbaiki masa depan kang bagus. Ya. Ngkuwi. Ya, karena hidup adalah pilihan. Urip pilihan. Ya pilihane kleru bisa molat-marit uripe. Ya, monggo. Sakit. Iya. Mboten dibawani ta? Dibawani ya. Oh. Ora sak mangsane. Mboten genderen pun PW kok, Bah. PW ki apa? Posisi wena. Wis enak PW. Ya. Anu biasa mawon Pak De, pelok biasa. Pelok biasa iki. 6. Lah kuwi pelok 6. Lah nggih. Gosok kupingmu. Gemuyu biasa karo gemuyu nang kono sindenan aja dicampur. Lah pripun to? Ngono kuwi kaya gemuyune wong kelebon. Ya Allah. Kelebon demit. Oke. Pelok barang apa bem? Mboten niki 6 mawon, Bang. Nah ya 6 ki bem. Nggih. Bem ping 6. Ya, nang cepet ceket. Yen sira
kondang asmara Asmara ki wong sing nom-nom kuwi. Wis tuwa kaya aku ki ora enek asmara. Hilang belas. Entene napa? Ya mbuh. Wong arep mencobae gagal maning. Aku tak meneng wae lah. Mring wanita gegandelaning ati Nek priya ki kegandelane ati, nek wanita ki gegantolane ati. Loh, Ora apa-apa. kok Lanjut, ora usah dikomentari. kepengin Bocah iki nek komentar mesti blabran-blabran nang dinti ora. Oh iya. Kebiasaane ngono ku. Iya. Beda karo Suci. Nah Suci ki luwih mendalem. Ya, luwih jeru kae. Ya. amung tepung Nek muryane mung guya-guya tok ning jane licin. nadyan amung nyobana Nadyan namung apa? nyobana Oh nyompeno kuwi ngimpi. terus kelingan nalika pisan ketemu Mbone kelingan pisan ketemu mbok ora ana wong pegatan ya hati. Iya. Kaya aku karo bojoku ki awet nanti tekan 21 tahun. Pisan ketemu niki malah elek. Ya. Rikma memak numpang pundak Rikma memak numpang pundak. Esemedekek ning pipi Kelingan KDI aku. Kayak dekik. Aku ya dekik. Suci ki sapipi dekik kabeh. Malah kena penyikat. Nyakit. Aku ngimpi karo Suci malah tok kekep jebulane kucing. Cakar aku dadane. Mula kucingku tak jenengi Suci Opita Dewa lanang. Wis ra, Bang? on Monggo siap untrap-untrup menungso ingkang kaya umbel ora cetha atine. Ye.
Dadi ati iki werna telu. Ati sing waras, ati sing lara, ati sing mati. Sing waras pripun? Sing waras ki nek ana wong entuk rejeki melu bersyukur. Sing sakit mo, yen ana wong seneng kuwi atine ora bungah jengkel. Yen ana wong sengsara bungahe ora umum, kuwi atine lara kuwi. Nek ati sing mati wi wis mbuke bolo mbuke apa sing penting khatamallahu ala qulubihim wa ala hasamihim wa ala absarihim wis tinutup atine dening pangeran kang Maha Agung. Mulane ya awak dhewe mumpung isi ana sing eling-elingake kuwi nang nggon sipate ati. Lah iki watake ati iki ya ana telu cacahe. Ati sing miyar-miyur kaya banyu nang godhong lompong. Ati sing tegak kaya wit klapa nanging yen ora ngati-ati rembuyung godhonge tugel wit-witane. Sing paling apik iki kaya gunung kang tumancep ing bumi istiqomah. Pokoke sing penting ora bakal kenggo nanggon apa-apa. Kalamun kuwi melanggar ya katakan melanggar, yen kuwi haram ya katakan haram. Ngono ya mong. Ora ana kok setengah haram setengah halal. Senajan awak dhewe durung iso ninggali barang kang haram kuwi mau, ning awak dhewe ora kena kok nganake pembelaan. Hukum tetep hukum. Sambel kuwi sak layah ya sambel, sak sendok ya sambel, sak dulit ya sambel. Nah. Gentosan kula tak njoget lagune Bajing Luncat. Kanjeng Rama kula aturi sumingkir mengenai penceretan gedhe. Wah iya aku tak sumingkir dole. Reng minggir reng. Sip. Kong minggir kong, mau nguyuh aku. Yo, ya. Suci, silakan berdiri sayang. Iya. Ya, malam hari ini kamu nampak cantik sekali. Wajahnya anggun sekali. Makasih. Yang pokoknya kegedean. Kenapa? Tapi entutmu seru kok. Nggih tergantung. Tergantung pripun? Tergantung gone. Oh, nggone iki. Tapi entute wong lanang karo entute wong wedok niku seru pundi, Mbak? Mboten seru wong wedok to? Mboten seru wong lanang. Loh, kok saged? Wonten mike. Karena ada mic-nya, jadi kita seru. Napa nggih? Enten mike? Ono. Kula tak ndelok. Yo aja nang kene no mengko. Oh. Nggih teng kamar mandi nggih kula delokke mic-e Abah. Nyetrum lho, mikir nyetrum. Nyetrum. Kabel mlicet kabeh. Apa? Miku ki wis ora kaya mbiyen. Miku ki apa anu ya, apa pancen kudu mengalami penurunan. Aja dupeh saiki lagi alip lagi jejeg terus. Alhamdulillah. Iya. Kowe ngerti, Ci? Napa nih? Ana anak ayam takon karo mbokne. Pripun? Anak ayam ki takon. Mak, kok kita semua kok namanya sama ya, yaitu ayam. Gak seperti manusia, ono sing jeneng cilike Suci, Pri, Topo, Bambang, Wiwit, Muryani, Nova, Susilo, Hatmanto. Nah, induk ayam mau jawab, manungsa nek isi urip pancen jenenge akeh. Tapi mengko nek wis mati jenenge mayit. Nah, beda karo matine ayam. Matine ayam malah jenenge akeh. Contone ayam goreng, ayam bakar, ayam panggang, ayam penyet, sate ayam, opor ayam, gulai ayam, rendang ayam, bubur ayam, ayam kecap, ayam betutu, ayam rica-rica, ayam kremes. Nah, mula berbagilah diri kita selama masih hidup, masih memiliki fungsi dan peran. Manfaatkanlah sisa usia hidup dalam kebaikan. Apa ya, Ci? Ya, bagus. Kowe ngerti? Napa? Bahasa Belandane selamat malam apa? Ya tahu. Selamat pagi, Guten Morgen. Ya, bahasa Belandane dilarang kuwi verboden. Oh. Nek ke atas narboven.
Nek duweni keinginan verlengen, nek kaget skriken. Nah, kuncinya pokoknya berakhir dengan en. Nek keterlaluan nemen. Nek siapa sinten. Nek gatel kukuren. Nek pilek umbelen. Dikejar asu sawaten. Baju wanita kemben begini mekaten. Sore sonten menelan leken. Hidung irung ketien jenenge mimisen. Nek memotong sigaren. Meja kotor lapen. Sandal ki klompen, buah segar brakoten. Tidak ada mboten wonten. Tertawa kemekelen, sakit kudis gudigen. Kaya kowe. Bising. Iya, kekenyangan ki klempogen. Makan cepat sosoren, minum cepat kokopen, kesemutan gringgingen. Sakit Parkinson buyuten. Kaya apa ki ubanen ki uwanen. Bersendawa gelegeken. Sulit tidur kancilen. Nek katisen kademen, berjerawat kukulen. Nek kelaparan kaliren. Kulit tua bubulen. Kulit tebal kapalen. Begini mekaten, segini semanten. Mohon maaf pangapunten. Kecapean kekesel. Tak kira angel. Monggo silakan. Ayo, aku tak joget ya. Wayangan iki jam 2 iki wis sip. Monggo 3:30 rampung bar 14 Jakarta. Kowe minggir no. Oh iya ding aku sing ngau pakaian. Tak tandu. Oke ya. Slendro nggih. Ya, bajing loncat untuk Pak Soeharto. Yes, yo.
Api tak emutkan ke sini. Api tak ikutkan ke sini. Bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat, Bajing loncat paling jeli. Bajing loncat, bajing loncat.